Cakraningru. Dia jeng Cakraningru. Kang Mas Turnojoyo, monggo monggo. Ya. Menapa to dia jeng? Yen tak waspadake solah sloga munamuni kaya sajroning atimu iki ana bab kang dadake sengkang. Moro Gage, kondo marang pun kakang salektine sing mbok pikirake iki apa to cakraning rum? Kang Mas Trunajaya. Piye? Kula menika nembe nyerantu. Pawongan ingkang sampun nyidro manah kula Kang Mas. Loh. Ananging Kang Mas kadosipun pawongan menika boten ngraosaken engkang sami kalian kulo. Sik cakraning rum, ya. Ya ya ya. Yen pun Kakang Mas padhaki si adik kuwi pancen wis ora bocah meneh, wis remaja tumaruna, wis pantes yen to si adik kuwi mengku utawa diwengku dening priya. Kuwi sak terpe dasare ya bocah ayu. Kula saka kuwi Moro Gage. Kowe matur marang pun kakang, saektine sapa? Sapa priya sing wis njiret atimu? Sing wis dadi krentek ing atimu satemah kowe tuwuh rasa tresna kuwi kandha karo pun kakang. Saben dalu Kang Mas. Saben bengi piye? Kula menika mapan wonten taman menika. Saben-saben panjenengan rawuh cecaketan kalian kulo. Kok kraos ayam tentrem manah kulo menika Kang Mas. Ya sak terbeto. Aku iki kadang mutuwa. Kowe putrane paman Dipati Cakraningrat lan aku putrane Kanjeng Rama Swargi Kidemang Melaya. Yo, Kang Mase bapakmu. Tegese kowe lan aku ki isih padha kadang. Saupama kowe ana ruwet renteng sak jroning atimu mesti wae pun Kakang sing dadi pangarep-arepmu. Rak yo ngono to? Ananging Kang Mas Trunajaya menapa mboten ngraosaken bapeng Kang Sami to? Ayem tentrem ngoten lho menawi. Yo ayem. Caket kalian kulo. Ayem, aku caket karo si adik kuwi ayem. Lah menika mekaten lho Kang Mas. Piye piye kondro. Priya ngendi sing marai kowe susah kuwi yo. Pun kakang ora seneng yen to nganti duwe adi banjur susah atine kuwi ora seneng aku. Kang Mas sampun nyeblek mriki kula kok ndredeg ngoten lho. Duh. Piye to ki? Diceblek Kang Mas dhewe kok ndredeg iki apa? Ngeten kok mak greng kabeh ngoten. Piye to? Cakraning ro. Kula napa masuk angin napa-napa nggih? Lah mbok menawa apa mau bengi lek-lekan apa pi? Mriki le Kang Mas. Sing teng jero mriki lho Kang Mas. Kok niki saged obah piyambak ngoten nih. Jebul sliramu kuwi uga seneng gegojekan. Kandane mau kangen karo priya. Kok malah ora kandha karo pun kakang priya ngendi sing mbok gandrungi sing wis gawe panujuning atimu ki sapa? Sapa kandha pun kakang? Yen perlu ora gelem sarana aris saguh aku nembung sarana kasar. Trunajaya. Kang Mas. Piye? Kula niku jane kepengen waloka. Ya mula Gage waloka marang Kakang. Apa? Apa waloka marang Kakang? Bisik-bisik apa seru?
panjenengan niku napa mboten kraos to? Sing kok karepke iki apa to wong ayu pun kakang yo ora ndungkap, pun kakang kuwi ora ngerti jare. Wong lanang kok ora duwe rasa blas koyo ngene. Kang Mas. Piye? Bojo gawe kodenge pun kakang to, karepmu iki apa? Ini sampun duka lho nggih. Ora. Aku ki wong sabar kok. Sabar aku ki. Lah kok menteleng ngoten iku? Lah wong lagak lagon lagone pun kakang ki ya kaya ngene iki. Piye, wis aku tak meneng. Raos tresna kula menika. Jatosipun. Njen namung kalian panjenengan lho Kang Mas. Karo aku. Cakrane ngrup. Ngumun rasane ngatiku ning kok kaget. Wong aku iki kadang mutuwa dhewe sih sedulur kok kowe banjur nibake rasa tresna karo pun kakang iki kepiye to? Kleru kowe wong ayu, kleru. Lho lepat kula niku mapan wonten ngendi? Ya kleru ngono. Lah kula niku gadahi tresna kalian panjenengan menapa menika lepat. Ya kleru. Jalaran kowe lan aku kuwi sih sedulur. Aku kadang mutuwa, aku kang masmu kuwi adikku. Jare sing jenenge tresna kuwi wuta. Ya nadyan to tresna kuwi wuta ning tresna kuwi tetep nganggo tata sulsila, nganggo peranatan ngono ning kakang karo adik kok banjur tresna tiresan kuwi kepiye? Rak ya ora mathuk ngono. Lah apa wong liya ngono ya ora apa-apa. Wong kuwi kadangku dhewe kok. Saestu panjenengan boten ngraosaken ingkang sami kalian kula. Babar blas. Nadyan to wiwit cilik bebarengan kuwi wis ora duwe rasa kaya mangkono. Napa kula menika kalah ayu to kalian wanodya ingkang wonten samping kiringing endi? Ora ana. Pradesan napa? Pundi ngoten? Yen bab ayu ngono ora mah itu, kowe iki ayu. Ayu ya kena, manis ya kena. Tipluk-tipluk ya kena. Oh, ya ta. Glewo-glewo kaya golek kencana. Nanging ora njalaripun kakange banjur terus tresna karo si Adi wong adine dhewe kok arep ditresnani iki kepiye? Ora ya kleru ngono. Lah wong cilikan wae tak gendong lho. Piye? Nek lak mboten ditusi. Ya yen kowe mbok meno ya selali. Kala mangsa ya tak dusi barang. Kakang Mas. Piye? Menawi panjenengan menika ajri kalian Rama mengke kula tak sing matur. Lho ora bab aku wedi karo paman Dipati Cakraningrat. Nanging pancen babar pisan, ora tuwuh rasa tresna jroning atinipun kakak. Mula saka kuwi wis laliyo wae marang katresnan kuwi mau, jagat iki jembar. Jagat ora mung sak godhong kelor, mung tak golekke. Yen kowe ora iso golek pun kakang sing bakal golekke priya sing pantes kira-kira dadi jatuh kramamu, ya. Mboten saged kula pukuh tresnane kalih panjenengan kok. Wong wadon kuwi senengane ngeyel ngene iki kok. Kandani alus panjenengan menika nampik katresnan kula to. Lah kok kula dimaru mboten napa-napa. Loh. Kok dimaru mbot? Perkarane dudu maru karo ora. Perkarane pun kakang ora tresna, kejaba kuwi sis dulur. Wis, cakraning ro miling ya. Sayo karya malah ngungrum iki piye balung wedang.
tresnoi jebulen redeg ngene iki to. Sepiro rasane mau Mas? Harofa panjenengan menika nampi katresnan kula nggih. Cakraning rum, pisan meneh pun kakang suka pemut kelawan Siadi. Tak elingake. Nadyan to kowe ngungrum kanthi tembung manis memanuh horos dina paping 17. Pun kakang ora bakal owah, Tetep pun kakang iku ora bisa nresnani Siadi. Mula saka kowe murung dulu, mumpung durung kedralung, dralung mumpung durung kebacut-bacut. Marenono anggone pengin dhaup kelawan pun kakang. Kang Mas Trunajaya. Kula menika jejering wanita. Jejering wanita wis wani ngemis katresnan kalian patuku panjenengan. Kini o panjenengan boten gubres kelawan kulo. Janjane pun kakang kiyo mesake. Nanging opo yo kelakon pun kakang ladi marang wanita sing kadangku dewe. Trunajaya. Loh. Tak jabel basaku. Nungkak kromo kue cakraning rum. Ojo mbok kira. Wong-wong lanang tok sing iso. Mirang-mirang ke wong wadon. Karepmu? Ngidak-idak rasane wong wadon. Panjenengan menika wis nglarani aku lho, Kang Mas. Nglarani aku. Aku kok bisa. Mirang-mirang ke panjenengan. Aku kok iso. Mirang-mirang ke panjenengan, Kang Mas. Cakraning rum. Oi. Bangsat. Nih, orang-orang bobo. Mingerke blakmu. Mangke rumiyin. Mangke piye? Sampun keladuk suka pandak po dateng kula. Hah? Kanyatanipun mboten ngaten, Paman. Kanyatane mripatku ngerti dhewe yen toko tumindak kaya mangkono. Cakraning rum wong ayu.
kowe dikapake, kowe dikapake. Nggih, Paman, sampun sora-sora. Loh, lesu aku. Emosi. Hai, ragu aku yuk. Gusti Patih. Kapi? Kula aturi sareh. Sandretek. Getih ku seneng bun-bunan ini. Paman Macan Kuning. Wis menapa sih kowe? Piye, kowe dikapake, kowe dikapake. Kula wau, kula lak mapan teng taman menika. Iya, iya. Piambaan. Iya, terus lak piye? Lajeng kula dipun susul kalian Kang Mas. Loh, iya. Dewe nusule. Ora ajak-ajak keparat kuwi. Piye terus basa banjure, sa banjure. Cek. Kula mboten mangertos sih kok. Cak-cak-cak-cak lho aku kisa. Redek. Mengke rumian toh. Piye terus kue dewe disusul Trunajaya banjur. Lah Kang Mas Trunajaya menika mak ngendika menawi terus no kalian kula. Lah kula mboten purun wong tesih kadang toh nggih. Tresno ya ora apa-apa, kadang ya ora apa-apa ning iki mau kok iso nganti. Lah nggih. Dedel duel niki pola Trunajaya. Iya, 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 iya. Ngisin-ngisin wong Madura. Banjur-banjur piye kok iso ngati suwek kabeh ngene iki terus. Mbok alon-alon to turu-turu. Gusti Putri. Menapa menika leres ingkang panjenengan aturaken? Loh, ya Pak, aku ki ngapusi to. Wong wedok ora mungkin ngapusi. Kuwi sembogo. Nuwun sewu Kanjeng Patih. Sedaya menika kedah dipun taliti rumiyin. Loh, wis cetha wae lha pemripat ora ngerti dhewe piye. Menika nembe aturipun Gusti Putri Cakraning Rom. Loh. Lah aku lho wis dedel duel kaya. Loh, nganti dedel duel. Wong wedok nganti dedel duel. Wah, kowe iki piye to? Eh. Apa kowe ora ngerti dhewe wong wedok iku kudu dipundi-pundi? Kula mangertos. Nanging menika nembe aturipun Gusti Putri Cakraning Rom. Karbo kula aturi ndangu. Ngger Trunajaya. Iki Tru. Kok Tru niku lho panjenengan? Jenenge sapa? Trunajaya. Lah tak celuk ya kok darani bakul sate. Trunajaya. Wonten menapa? Wah, ora usah kok malah menterang-menterang karo kowe. Aku iki pamanmu kok malah penterang-penterang. Menawi nangeti mriku nggih sing sareh. Oh, ora iso kahanan kaya ngene kok sareh. Hei, Trunajaya. Kowe mau tuh minta apa? Hayo, waloko wae nek kowe iki tresno gampang. Tak aturke marang Kang Mas Adipati Cakraningrat yen to kowe duwe rasa tresno marang adimu si Cakraningrum ora apa-apa, Ger. Ning caramu ora terus gawe dedel duwe. Yuh, yuh. Mbok ditutup sih, Dek. Nah, paman. Kula pun ngertos. Nadyan to tak terangake. Apa udan? Panjenengane ku lho. Lah karepmu. Wes cetha wela-wela sampean ora bakal percaya karo ucapku. Loh, aku ki takon malah kowe genti nesu. Jan-jane piye? Kowe tresno apa ora? Babar pisan kula mboten tresno. Ora tresno kok nganti tuminta nalisir prangatan. Sing tuminta sinten? Lah iki mau. Niku aturi jagalan rum, nyatanipun mboten ngaten. Loh, kasu nyatane. Loh, piye wong ayu piye? Piye wong ayu? Napa panjenenganku? Cakraning Rum. Lho menawa sik. Iki urusane iki. Piye Cakraning Rum? Lah kula sampun dipun gonjak kalian Kakang Trunajaya. Lah iki wis cethok Trunajaya. Ngger Trunajaya. Tak mau kaya mangkono to cah bagus. Nggih sak tenane niku pripun kedadosanipun? Kedadosanipun tiba kosok balen. Tiba kosok wangsul. Sing nibake rasa tresno marang kula menika Cakraning Rum. Neng piyambai pun malah malik tinggal. Saged kula ugemi pangandika panjenengan. Donya prating delahan. Menika pratelanipun Trunajaya. Piye sembogo piye. Kok aja nangis ngono kuwi. Menapa panjenengan mboten mesaken kula menika wanita. Iya aku ki mesake kowe, aku ora mesake kowe ngopo aku mempeng nesu-nesu. Iya tabelane opo kowe ora ngerti tabelane nganti mempeng-mempeng ngene iki. Sembogo piye? Perkawis menika ingkang ngadili sanes panjenengan. Loh, kok iso? Negari menika wonten pranatan.
dipun suwanaken kemawon wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Cakraningrat. Kowe lali sembako. Aku sapa? Kula mangertos panjenengan menika kadang dalem Kanjeng Adipati Cakraningrat. Gene kowe ngerti. Nanging wonten sampang mriki wonten pranatanipun. Pranatan sing endi? Soko sinten ingkang nalingsir saking bebener kedah dipun adili wonten ing pendhapi. Ning apa kowe uga lali? Yen to aku minangka kadang dalem Kanjeng Adipati Cakraningrat uga kapasran Purbawaseso. Yen sing sapa nalisir saka paugeran tumrap Kadipaten Sampang. Lah niki maneh klebu keluargaku dhewe. Iki urusane ora karo negara nanging urusane keluarga. Mila menika, menika tesih keponakan panjenengan dalem. Ora urusan. Sing salah kudu salah, abang kudu dadi abang, putih kudu dadi putih, ireng kudu dadi ireng. Aja dadu kaya Trunojo. Eh, Ger Trunojo. Menawa yang tau gak kue luwih becik manut marang pun paman, lunggo tak ketok gulumu. Mboten badhe manut jer kula nyatanipun mboten tumindak nalisir. Kue latar, curut! Cilike rangketen gedhene tugendase Trunojo. Curut!